lajengaken maneh. Nduk Wanarasari ku rezeki empek dhewe gak apa-apa, Nduk. Ra apa-apa dikandani kok iso. Aku iki mau jane ora arep ngene goleki bapak karo Simbo. Lah biasane kowe ya seneng-seneng karo adi-adimu lelekmu iki rezeki empek dhewe. Sewani mik kok ora usah ono sewan-sewan. Lebokno kene, Nduk. Lebokno kene. Gone lebokno kene. Wes.
Dia dan salah sama aku pernah Iya, Nam. mereka cuci di sini uang dulu. Di apa? Iya, gue bakal ke sini. Barang aku berkelani dia ini aku terus tani, Pak. Kami piye kan? Lah, aku mimpi kok. Iya. Lewo. Lele. Saking senenge nganti digawa dadi mimpi. Liwat aku terapak lewo. Aku yo kaget. Rumangsa aku nek menawa ndekne nginceng aku pas aku yang jangan dadi atut. Lah ngene iki cara kowe aku dadi wong tuwa kudu piye? Yo ora beno ae, Pak, karo caiku, Pak. Nek padha ngene. Lah cara kowe piye, kok? Lah kok nek kadung putih piye? Iya. Iki meh padha ae. Itu saya aku. Biyen aku ya tau lakoni, lah aku seneng karo sampean ora kangen kok tak parani. Yang ngono kok ketara. Ya. Atene anak wis gedhe. Wirang isen wis dadi tanggungane wong tuwa. Anak itu iki kuwi arep ora kepikiran. Nek kesedene gagah dadi loro kembange mati. Mati sing kelangan aku karo sampean. Nek bento kaya aku kok aja iso mbok tambahno. Ora usah ditambahno. Wong kadung bento warang aku iman. Terusno ae. Ngene, para telanakan. Baik saya undang kono ini. Jarene. Saiki yo. Yo bener wayan go mateng moro rene mangan. Bar mangan yo mbok amuk ewoke. Ya amuk yo isih moro. Jaluk mangan ngono kok. Sing bentar su madoni. Kase madoni. Udah. Kowe rene iki arep ngajar Bang. Arep nandur longgo. Ulur brambang. Lah arep bukan perkara. Perkara ponakmu Wanarasari beko. Jaluk gelang ora. Kalung jaluk motor ora. Lah pekane jaluk apa? Kepengin duwe bojo tegese jaluk rabi. Jaluk rabi. Banyak kowe ngundang aku. Kayak ngundang aku. Lah aku rene ame mbok pek mantu. Mbok pek mantu. Ayem koyo. Lah disenengi ponakmu sapa? Jenenge Joko Trawolu. Joko Trawolu cah Tompo Mulya. Wah. Ganteng boncahe. Wis tau bagus. Tau apa ora? Dingin delok Tayuban apa ora aku? Tenan piye? Ganteng tenan boncahe. Rene. Apa lek? Mergo kowe sing wis tau weruh karo bocah sing jenenge Trawolu. Mula kowe tak perintah goleki Joko Trawolu sak ketemune. Aku? Goleki Trawolu sak ketemune.
Aja kowe mulih nyeng omah Pak ya. Nek ora gawa Joko Trowolu. Ketemu Joko Trowolu urip, urip. Ketemu Joko Trowolu mati, gawa mulih mati. Lah nek ora ketemu aja mulih. Mulih kae-kae. Kowe iki ra perintah ning akeh mloro wong. Mangga ta ora? Iya, iya. Eling. Heeh. Golek Trowolu sak ketemune. Heeh. Ketemu urip, gawa mulih urip. Ketemu mati, gawa mulih mati. Nek ora ketemu, kok wani mulih kae-kae. Siap, Bos, siap. Anune aja. Ora halah. Oh, iya. Lungan-lungan niku ndralen me warung medang barang ora ono duit. Tang-tang warung sik padha akon Bu. Dino wae. Wis ae. Tanoni. Kemarakan bilang bias sukses. Alah, anak medoke mendhi. Kakek. Perintah jalu sanu lanang wedoke alah mbok. Ora jalu mangan. Ono apa? Ono. Kiri.
edan tak waras. Nek ngono, Trowolo iki mati. Mati. Kok mbok gawa mulih apa anakku arep rabi karo batang kabeh. Kowe iki anjen ketangkeman. Nalika kowe perintah karo aku omonganmu piye? Mulai Trowolo sak ketemune, ketemu urip, ketemu mati. Oh, mulai mati. Nek ora ketemu, aja mulai. Nek aku ketemu ya ngene iki adan mbok Badok. Badok menciring. Kowe sampeyan turu di menciring ae. Iki lho. Adi kowe ketemu Trowolo wis kene iki. Yo tak kene iki. Apa? Belum mati. Iki lagi semaput. Ijeso ditambani. Ijeso ditambani bali urip iki. Syukur. Apa? Kowe iki wong kondang metu njaba. Sing ora ngerti kondange pesek kelanakan sapa? Iki lho wonge. Bajingan tengek sing wis kondang andak-andak omongan. Kowe duwe kasten. Tambani iki tambani kowe ben waras. Ngene-ngene lho ngamu wong sak awan. Tambani. Pinggir. Lho pinggir. Aja ning kene. Tak tambanane. Ayo. Tak iki lho. Lho kok ning ngono? Aja ning kono ah. Ning ndi? Ngali-ngali wong iku lho. Ngono. Ana. Lanang wedo padha damblek e. Kaki dan semua. Malah ning ngono. Ngali-ngali panjang lho ora ketok. Ning ndi? Aku gak iso nambahi. Gak iso. Lho gak iso kok perintah. Iki terus piye iki Pak Nek? Wes meneng-meneng. Kelangan nyawa dan nyawane balik nyawa nganggo dalan caroko balik ngoto bokomonyoyo toto polowo toto tokoro cono bali urip Trowolo urip. Setan iku. Ndi setan ndi? Lah niku napa? Iku ora setan. Lah napa? Trenggiling. Ampuh nak kowe. Nggih. Kondang tenan. Ya kok ora. Yo Trowolo rumah aku mati. Ah. Mbok tambani yo urip. Ha iya. Melu aku delok. Ning ndi? Ning mujil. Alah ning kene ae. Iki ngono ae kok pira wet. Alah kok iso. Arep kok ning mujil arep. Ana wong mati mau uripno kaya Joko Trowolo. Ayo niku. Lho. Wah kowe kejo. Iki iso diusahane bali urip. Jenengmu Trowolo le. Nggih kula Joko Trowolo. Atombo mulya. Leres. Ije Joko. Kula tasih Joko. Aku duwe anak perawan gede jenenge Wanorosari. Kowe kek mantu tak jodhokno karo Wanorosari piye lu Trowolo? Kula dijodohke kali Wanorosari. Iya. Alah boten. Macam-macam kok kuangan dhewe lapor. Poplakane. Lek nggowake lae. Ojo den-deni bocah. Omongane kok kula ranti. Sabriji kaya Mulai sini-sini. piye lu Trowolo kowe kok muni mboten iki piye? Ayo lho, Tron. Boten saji tarik kula purun. Alah. Kowe gelem dadi bojone ponakku. Nek kowe dadi kancan karo ponakku, aku karo iki. Akeh.
mangan bareng karo anakmu. Aku ora rebukan karo kowe. Moden kon ngejak naik kon moro rene bocah diijabno nikah beres Jadi moden kon ngejak naik moro rene nikahno anakmu karo Joko Tromo ya wis Bang wis lho iki diisin ta lho kuwi wong kondang anak wedok siji ganti nganten kok trimo ngundang moden karo naik nikah Bang lah kudu iki gawe kita geden-gedenan ah ngono ya kowe iki penggede kondang sapa sing tangan dikondang kebo kilo Wadah pengalor, mengulur, mengetan, mengikur Jun, dengan nemi mesmur anane penggede wit bedingen mengisor diundang moro pakak mergo kebo kilo duwe gawe mantu ngono yo rakate akeh Alah, ganti anak akeh gak ono ilange ngono ya kondang kowe jengge sapi pira sapi telu tantange go mantu sapi ku telu ya wis dol kabeh kok nek kurang aku dol pisan ate bar gawe tak nanggap ketoprak mesisan ngono ya ya wong sing malah nanggap ketoprak nonton udung lah iya mangko sing moro ning omahe penggede kowe aja kuwatir andani iso ra iso kondo teko gendong umut lah kilo anak wedok tadi kebo kilo mantu ngono ya alah apa Hei, Kebo Kiro. Kowe kepen ngerti sapa terane aku? Jerengen gobokmu. Aku Sri Guntari penggede Plalangan. Kurang ajar. Keparat kowe Kebo Kiro. Ya kene kowe wani-wanimu nyingetake Joko Trowolu. Mongko Joko Trowolu kuwi calon bojoku. Ning apa sebabe malah kapara bakal kopek mantu kok jodoke karo anakmu Wanarasari. Pingget banget atiku, Bogiro. Mula saka kuwi entuk ora entuk Joko Trowolu tak jaluk. Yen ora kok ulungke, pagak bakal tak gawe geger. Pagak bakal tak resih. Jaluk Joko Trowolu. Joko Trowolu ora tak longno Guntari. Pagak dinggo ajang terang. Besok Guntari adepi kowe. Aku gak melok. Besok sing perintah aku. Iya. Guntari adepi. Aku gak wani gak melok. Wani ora. Ora mangkat bedai tak dewi. Mangkat. Oh, ya lek mloro wong lek. Mangkat. Guntari lalap tangkeme nantang Kebo Kilo Pakak nyidam terpelo kowe.
Guntari ngundang yayanku. Ini elek-elek awak. Set. Ini yang kumbah Banyuwangen enak lho. Sekondo kuwi sapa? Aku ini. Set. Apa? Tak bingung kan iki. Lah sapa? Iki kebogiro mergo dheweke ngrebut calon bojoku. Yen pancen kowe ngepan nyamamu sukir. Kebogiro kon ngadepi Sri Guntari penggede pralana. Dadi lemu ngamuk iki perkarane Joko Trawana. Calon bojoku direbut. Monggo Joko Trawana wis dipek mantu Kang Hiro. Ya mula kuwi tatu banget atiku. Timbang kowe ngedanan karo Joko Biro ora ketemu karo lakon. Enak kowe dadi bojo. Apa? Jadi bojomu? Lumayan lah. Sah! Lah wong rupa karo kecek wong ini kok tawa-tawa karo Sri Guntari. Menggede pralana kanggo apa? Tembang ndek bojo rupa karo dia kon. Alon tak umbar nganggur sok. Lah sajane Mak kandhani. bokonge kebo. Mak kandhani mumpung. Kandhani apa nek? Kang Hiro iki wong ditapan. Ya. Wong brangasan. Ya. Krungu swara banten iki iso betah. Mumpung durung ana tete sing gede. Balik ae tak kandhani. Sek, saka rumangsamu kowe ngandharake yen Kebogiro ki wonge getapan, Yo. briangasan. Bener. Rumangsamu Sri Guntari penggede kalangan iris, wedi sithik wae ora. Mula yen pancene Joko Trawana ora dibalekke ning tanganku, pagak bakal tak gawe geger. Lakon yang geger panggak nepek cek mati ning kene kandhani. Mati saka Kowe tanganku. nduk kandhani. Atiku calon bojoku rebut, kapek mantu. Ya arep njaluk sapa? Jaluk Joko Trawana calon bojoku. Iso nggawa Trawalu ana petunge Guntari. Apa pitunge Kebogiro pedhot hulu. Oh, Trawalu. Minggir Rotaiwali. Minggir, minggir, senyalak minggir. Engkau ndak kecepatan minggir. Saka pasar tidak. Lagi mesti kita berkenalan. Aku jalan urip keburu. Allah, aku kok muni-muni Pak. Wis dadi wongane wis dadi ngopo. Wis dadi. Guntari Rana, Guntari, pandem urip-uripan iki. Rana. Ana apa? Dosa kowe dosa. Sing dosa iku kowe. Kowe Kowe. dadi aku. Lah sing mendem sapa? Aku Lah iya, sing perintah. salah tak perintah gelem. Hei, Kebogiro lan kowe pesek. Senajan to kowe wis kelakon mendem aku urip-uripan, nanging eling dene eling-eling ya Kebogiro. Yen wong-wong desa Pagak kelanaan bakal mangkat perang, metu tengah wengi ngliwati wit asem papak sing dienggo mendem aku urip-uripan iki, awake bakal sobek, bakal cendhek umure.
wis tak pendem jerone ranjangan. Cepat tumara. Suarane ngancam karo kowe aku. Wong pagak kelanakan. Senajan aku mbok pendem urip-uripan ning isore wit asem apa. Nek nganti ana wong pagak wong kelanakan, arep ngambut gawe bengi arep mangat perang. Kliwati wit asem papa, bakal sobek, bakal tendhet umure loro wong. Ya mloro wong ah. Ya nek ora Paling-paling sing mati sik ndara kowe. lah kok aku. Mergo kowe kulino ngluyur bengi. Kowe iki maling, ya ta ora? Mualing kok kaya sing entekno kowe kok. Mulane sik Nggih. ora ketam sundari kaya wadon nanging penggede pelarangan. Nya, Duweni kaluwihan betul. sepatane iso tumus raksi kasnyatan. Heeh. Mulane dulur tangga kanca pagak lanang. Piye? Mangkat nyambut gawe, mangkat perang, aja ngliwati asem bapak sing isore kumendem utari. Ngono ya ngono. Dengene wong suwe iki ana laline. Delalah arep nyambut gawe bengi, arep mangkat perang, kliwati wit asem bapak sing isore mbok mendem Tribunari. Ya tutup pastine, jatah mati ngono. Alam mbah.